ketemu Mbak E gitu loh. Jarene wonge kemekelen, kemekelen piye loh, Ce? Hah? Nggak ngono kuwi ya jajale. Lek wis ketemu wonge ngono kuwi sing gedabrus tapi lek dijukuk kamera, ngono kuwi gor ndingklan, ndingklu ae lon. Nggih. Kok padha ngomong aku, Mbak. Eh. Padha mbayo. Padha karo angone. Ning kene padha susah, Mbak. Lah iya. Ngono lek ndabrus e. Lah, genahe ngono kuwi. Mulane iki kadang-kadang ki wong gawe video ngono ki akeh koncone, akeh akeh buktine tur ya memang padha kenyataane. Wong kan kur sawang sinawang ngono lho, Dek. Ngene iki kok wonge paling ngesel dhewe ya ngguyu dhewe. Wes sabar dilakon. Ya wes aku iya. Guys, tak omongi guys, aku wis balik mlaku-mlaku. Iki mau metune aku rada telat. Mergone panase pol-polan, bloken kae mbahku tek lamene tuwles kabeh kae. Kae. Hah? Lambene tuwles kabeh. Aku ora arepe cerita guys sore iki, guys. Apa? Nyeluk barang. Nganu apa jenenge? Pas malam Minggu kae aku kan ngomong karo mbahku ngene iki to. Mbah, aku dina Minggu arepe dolan. Dek kuaget njumbul, guys. Ngene iki lho ngopo kowe kok ngomongnya telat ora ket awal-awal. Lah terus ngene iki aku sesuk sapa sing teko aku ngomong sesuk sing teko nganu yayuk pertama. Lah manganku ya diurusi yayuk pertama aku ngono kuwi. Jebul guys tak omongi. Lah kok mbahku ki jam 1 iki tangi ora turu meneh. Ngopo pengen roh delok TV bayangno ke tersangkane ke. Jarene lho ngopo mbah? Kok nganu jek wengi tangi nganu apa jenenge ben laku gasik tangi gasik siap-siap gasik ben awakmu iso dolan gasik beh ya Allah jan gur arti pamiti dolan sampe ra turu barang lho masa nisuke ngono kuwi aku budal saurunge budal ngono kuwi ya wis bingung ae panggah ra kelingan ya jenenge wis lali ya panggah ngene iki lha kok aku mangane piye kok piye-piye wis ora rasah gram rasah-rasah bingung arepe budal kuwi bingung nyepakno klambi nyepakno nganu sepatu kaos kaki lah ngopo kok gawe kaos kaki ngono kuwi engko kan nganu kace teko mlaku-mlaku mlakune iki jengko jam 4 lah ngopo jam 8 kok wis arepe anu siap-siap emang ra turu awan ta aku ngono kuwi blan tersangkane oke mbah klambine teles kabeh guys terus mari ngono kuwi guys aku ditekoni balik jam piro aja bengi-bengi engko aku wis turu ora iso ndelok tekamu lho. Lho biasane lho aku jam 8 tekan ngomah, nyedake ya wis turu. Ora dilalae aku tekan omah ya wis turu tenan, lali jebule. Lah kok isuk-isuk ngomong ngene iki to. Kowe mambengi balik jam piro? Aku enggak ndelok kowe wis turu. Ya Allah, jam 6 momen kudu tinggal libur lho, guys. Ya Allah ya Rob. Assalamualaikum, aku tak wis wonge ngajak buru-buru.